saatnya dicemplungkan. Kuduke nek cabai rawite, guys. Tapi ben gak pedes-pedes wong ki mesti tak akeh. Nah, iki ben dinggo wangi-wangian aja. Ini tip dari Mbak Popi. Iki lho, tulisannya sih enak gitu, nek aku lali. Tips dari Mbak Popi. Ini. Dan aku kaget nih tiba Mbak ngono ya Allah, Gusti. Dan ya wis malah ro nemen kan nang kaya bayi ngono. Mau erote ki ngene. Nanti berada. Ngomong ki. Berada nang ndi? Ripatku malah ndelep gak sitok. Lah merate nang ndi? Ngantek kondi? Ya empah ora sunuwe dhewe. Dan Mbak Am. Aku manut ya Mas mosok aku ki ngono misakne salah. Oh biasanya aku gak tau kok duwe loro kuwi. Angge iki tuwek ku sak mene ya lan iki. Kuwi darah tinggi mergane mikir bojone wong. Dek, saking bantere ya Mbak Lin ya. Saking bantere cemburu niku sih paling. Cemburu ceritane iki. Nek tak banter-banter. Ayo. Nek banter-banter ngono koyo ora. Pedalane menak dianterne. Marah iki ditanding-tandingne lho. Lah, ngaku dhewe to. Lek tenan to. Aku ora mau ya. Ngaku dhewe ya, ngaku dhewe. Saiki karo lor lho. Lho. Saing-saingne to. Disaing-saingne iki lho. Piye yo? Mbok, Terus dia pikirannya buanter to. Kok ero Mbak Ambijan. Aku marahe gak ro anak ngomong. Ya aku gak apa-apa. Ya mbah ya mulai nyauri ditanya. Catet oleh. lah mari dimbu lho marai. Gak apa-apa wis tak kuat-kuatne. Loh. Ya mbah ya ngono sing ngomong Eh. iki. Ya boh ya. Wes guys, kita langsung digongsong ini. Halah. Dan Mbak Am. Terus sing di sebone. Laos, jahe, salam, daun jeruk, serai, Mbak. Iki laos. Jahe. Sing diulah kuwi lho apa? Iki lho Mbak Am. Geprek to. Ketek. Ketek gitu Mbak Am. Kok ketek? Iki ne digeprek kok. Nek guyu lucu Mbak Am. Kok ketek? Wong karo masak ketek kok ya ya. Nek Mbak Jeni sak digeprek. Oh, ya wes. Kok ketek? Ketek kok dimasak iki piye? Lah iku kok blender mung kene. Kan tuh saya kok blender. Gawe. Lah nek wis dari wis to. Saiki ya, saiki ya. Aku. Nah. Mbak Manuhara kok masak ora enak. Aduh. Wah, Mbak Am akeh sing kangen kowe lho. Mbak Am ning ndi ya ngono. Tibake Mbak Am loro. Terus. Mbak Ya Am, aku malah tak kira kerja terus ki ya ora nyapo-nyapo. Loro nemen kan tak saya mbok mbok saya ngomongku apik lho. Yo. Ngomongan mesti kok. Kok mlebu apik sih. Iya to iki Mbak Am. Lah ngomongnya mesti lho. Salam daun jeruk, Mbak. Salam. Salam. Namu ngono. Wis mending kono kabeh. Salam. Ben awet urip Mbak Am, anakmu sapa sing arep ngopeni? Kok ngopeni aku yo mau. Ndah yo. Aku ndek pen-pen. Iki mung malah wis poli yo jam 4 lho oleh poli. Mbak Am. Tentu lah ya wong ora ketok linguk-linguk. Tapi wis kerja, Mbak Am? Yo kerja jam 10. Oh iya malah sehat Mbak Am wi. Hmm. Gak apa-apa, malah sehat. Jam 10 duwe ngono. Dong salam. Dong jeruk. Wih. Koyo ngene anak rong duwe ane wae. Duh, ora bersyukur dikai sehat. Nah iya. Ora bersyukur dikai sehat. Tambahne pesan. Yo sehat. Ya kene tires. Iki wis sehat. Mamane yo terakhir Iya. dulu loro yo pangkas sudo. Ngomong mlaku yo gak basa. Iki aku mlaku seiring. Iya, padahal kaya ngono iki gak iri. Iki. Iya, lah mlaku kaya ngono iki iri jere. Aku ora nututi lho. Nah, kono anu lho. Apa kae jane blas-blas-blas.
Mbak, udah bersih terus. Yes. Guys, digongso sampai rasa mateng. Terus engko lagi dicemplung nih. Ngono lho, guys. Panci wi anu Apa? santan Ndi? kental. Oke. Kalau Iki. Oh, kayak sing kental sing nang abang wi sing encer. Mbak Anro ini kok wedi. Wah, Hi hi hi. ya golongan ini. Ketingin Mbak. Tuannya Mbak. Ini sajane apa ora ada disunduk itu. Iwak. Iwak Mbak Am. Dikocek ini. Itu lagi kabel Mbak Am. Masak lho. Tapi Mbak santen-santenan ra oleh lho. Hah? Kuwi santen-santenan ra oleh mangan. Rama to, Bang. Ya, Mbak rungokne lho ya santen-santenan kuwi ra oleh mangan. Ya. Nah, kolesterol ya. Kalau itu Ya. enggak. Oh. Anu darah turun kuwi tok. Oh, ya ora oleh no. Biar mbok gawa kabeh. Ya. Dicacah diwehi to. Ben, Pak aku anu. Oke, cacah diwehi sitok-sitok kuwi lho ben ora rasane. Ini Mbak Am sit. Gawanen to. Heh? Sitok Mbak Am jajal iki. Ayo njaluk lho. Sitok tok ae. Nah, Tak jajal. temen Jawa tahu apa wis. Wis. Coba. Rene golek jiwa dah nah cepet. Jika ada aku kan buat ada dia. Wis dingin Wis. iki. Oke. Ini mau masak ada apa esuk lho. Nek sego ben dipangan cacah. Wis kaya digongso sampai mateng. Oke, dicemplungkan. Aku tak telepon dulurku wedok rek ning ndi wong iki. Heh, turuk kucing. Iki ben mateng sik, guys. Lah masa ini pindahnya kayak matang ya? Digongso bumbune ben mateng. Diadamu ayo. Loh. Kene. Nonton mie barang nganggur ke sapa Ya, sarapan. Belum pernah. Kene wis ndang sak-sak wis. Lho, ini tak morne mie. Ya. Ya, Iya, iki iya. kontol. Iki gawa pisan ku lho mangan. Ya. Iki Ya ya. tahu gelem ora? Belum. Ya. Gak mampu tapi, Mbak. Gak, wis. Sego niku ben dipangan cacah. Ya, aku duwe sego kukeh. Lho, iki adamu. Iki, Nih, iki ben anu nang kan dukun ngono. Ya, wis Ya. apa. Kowe aja mangan santen-santenan lho ya. Wis gak. Hmm. Aku jangan asem bener wis burian. Wis, Wis kok main kok. Nak mbonggo. Wis. Wis nak iki no. ben dipangan cacah. Ya, aku matur nuwun. Oke, wis. Pangan lho, gak mangan. Sego aku ben dipangan Ari karo Mbok Doli. Aku wis duwe. Ayo, sego duwe tenan. Wis duwe sego tenan. Wis kok tak. Oh, sego akeh. Bumbune matang digosok. Jangan lupa dijegur nih. Gak kental sik. Hmm? Gak sing kental gak? Gak. Sik. Ben umop. Iki ben umop sik. Lagek sing kental. Oh iya. Berarti mu tak coba deh. Ya, turane cacah ku mau. Terus wah kae lah nyanten bae. Wis ra wae ke santen. Wes, terus iki dibumboni Kayak kecap ra lho. gak tau kok dikai Iya kecap. iya. Kupengane kecap turahan. Kayak gula. Micin. Micinnya sak sendok. Uyahin yang dia, Mbak. Oke. Oke. Wah.
Wah, semut ya itu pakai ini. Semut kopi ternyata. Bumbu loh nih. Terus uyah rong sendok juga. Gue nek kurang karek nambahi. Terus jangan lupa dikasih saori. Terus diumbar sampai umop guys. Sebelum umop sih. Gue sing kental lagi dijegur kering. Oke. Terus tahu ini tempe ini disek pindang mateng. Gak dikit tahu. Gak dikit tahu. Nah. Bu kok ya pas nih gue nek kiumop kira tik sat tahun gue sebelum iki pas. Oke. Terus jangan lupa dikasih engko dikai iki tomat karo dikai limbe muluh. Jangan dulu. Kuai nek nyemplung nih. Ku nek wis apa iki jenenge? Mop arep mateng. Arep mateng semplung nih. Oke, engko neh ben mop sik. Tua bangka apa jenenge? Diirisi. Ini kok penting gak dari ini. Apa toh? Ergo apa? Makan. Makan entok. Kita emang makan apa ya? Mbok Oke. wis. Sewenok ning kene kuwi apa? Yes. Mbak, enak sih kawan. Mbak mana hari anu? Coba. Duluran duwe gawe gak di kokon ora pengen aku anjir. Moh. Ora pengen kerja aduh. Mending kita nggone wong liya untuk duit aku. Gak pengen. Yuh malah aku wis tak wanti-wanti dari jauh-jauh hari sampai gitu gawe. Aku ngomong aku tidak bisa. Wis mending apa? Sampean. Kok apa iki jenenge? Dengan PD-nya lho, lanangan itu wis ora gablok apa. Tombol ngiram jekan. Ora gawe ngene adike. Engko nek udah tundat jare. Najis. Kowe apik ya ora tau udah tundat, kelakuanmu elek ya maaf. Tidak. Sekali tidak tetap tidak. Layani ning kene pirang-pirang kok. Arep ngurusi wong penting. Ben ora rasane bayar to. Enak kan. Dibantu pisan pindho ya wis. Masa kok kon terus bantu ae. Maaf. Maaf. Wis gas lho, Mas Dan. Oke. Terus kita dimasukkan. Kecut porong ya. Tambahin ya. Wah kan ujung telu. Apa nih? Wis telu. Gak kurang. Kurang no, betul. Matang. Iya. Anu Iya, nek mateng iki kecut, Mbak. kecut. Banyak apa? Iya. Tak blimbing Kamu ulu. kecut tuh. Ulu ngatek kamu. Ulu sing ndi kuwi? Breeding lo mau kecut tuh. Ulu sing ndi kuwi? Ya bu ya. Ya bu ya. Oke. Terus guys, korneh pateni. Oke guys, langsung kita cemplungkan kepala manyungnya. Oke. Satu. Jalan. Mantap. Aduh. Dua. 3, 4, 5,
Ya apa jeraput ya? Kayak lele iki lho yo. Hmm. 6 7 8 masuk lho putih tadi timplong nih. Kok ada dihitung kadang. Oke guys, dulu. Ikan asap ala perindapan. Jadi sedele rasa nganggo. Iya. Yo. Tuh guys, sesan. Iya. Iki gak yo sapa sare kemangan. Kowe kok napa? Dulu. Bulan guys. Sen mantap. Oke, sebentar. Mantap loh sebentar. Yo. Cek dhewe lombok utuhan. Wes kayak lombok yo iki yo. Wis kayak lombok iki. Ngenteni umope nggo kurang asin apa kurang piye karek plung. Oke? Dadah, nanti lagi. Oke, dirasakne guys sesumap lah. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang asin perai iki, Mbak. Kok kasih nih? Rasa sih lah. Kurang asin kurang rasa nosek. Yo, gak. Man tenan. Aman. Rai kono entek lho, San. Wah, Entek rai. kok kasih nih malah gak enak. Ya wis, oke guys. Wis mateng, terus balik dipangan bareng. Wis pindah jipu. Oh. Update status. Ini lho, Kak. Dan jipu apa? Boleh. Mbak Win Trono. Oh, loro tenan to, Mbak Win? Lorong kon ngeroki mboke. Masak angin bu. Sepukno. Oh. Panas. Sendok koki. Oke guys, ngono ae aku tak bungkusne bawang tuh. Oke, lagi kok timku hura-hura teko. Iya to, Mbok Doli karo Arya dilungkas wae teko. Dolane Mas Ari ya, Ari. Mas Ari. Ari. Iki lho, iki apa piye? Enak. Iki lho. Iki lho. Rasakno sik enak ora aku masak. Enak. Masak ora enak. Masakane Mbak Manuhara kok ora enak. Ya apa iki? Kepala renek dagingnya sedaging lho. Nah. Iki daging. Daging iki. Enak to daging. Wah, Stop. diwelote iki. Arek anu dulu karo temuan. Kok pertemuan ae. Wong iki piye kok mancing ngono. Ya. Kok pertemuan. Lah ya dikira kok ramur bature. Tempene dienggo no. Anu gak seneng aku nek gawe di ngomongne. Loh, tapi enak. Seneng kuwi nek digoreng. Oh, digoreng. Dirasakne sik masaknya seperti apa? Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Allahumma lakasum tuh. Kurang asin. Wes ini. Yo, jan. Ane Mantap. luwe. Luwe iki sembarang wis panggah oke kok. Sembarang pakai jelep. Terus ngono ae, guys, nanti lagi. Besok Mas Nanu libur, Mas Nanu besok sampai sore toh? Iya kita. Oh. Yo anu lho. Bocah-bocah lho Mas. Oke. Tanaman ijo-ijoan sendang kono. Oh. Menerima satu bocah-bocah. Oke, siap. Mas Nanu ki ngene-ngene pendekar say. Piye to say? Kalah to we. Oke. Ngono Mas Nanu ya. Oke. Sip.